apa kurang guling ngelingo salajat mika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis murih sing seme sesama budal
apik, wangsalane sing apik. Blarak temu pang meja ngombe arak munggah suwarga. Jangono Mas, lah piye arek urip motore taksi. Iya neh, ayo neh. Iya neh. Blarak tinan kisah mangan ra enak Mas, turu-turu ra bisa. Sambel pecel lombok ijo wis diganjel kok ijeng lodo. Apa iya Mas? Ya tenan. Rek ora motore taksi.
Solo, solo, solo. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku nate tresno lan tetep setia sahayu durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe malah lali karo aku sithik kowe nesu malah ngajak padu jangono ning jangono apa kowe biyen ra kelingan jamane semono nanda susah bunga susah padha dilakoni monggo butulan
Koncara mewah harum ing bangsa dumunung wonten ing luhuripun budaya. Hei, ambek putumu aja terak-terak. Ambek putune aja terak-terak. Semangat. Ayo diangkat.
Abekan sik nyo sono. Ora rapat abekan tak kok orane.
Aja kesusu to Mbak Guden. Alus. Kok nek keri. Catatan Monggo, katon setunggal gendhing walen sampun. Paripurnane gendhing menika kula sak kanca nyuwun pamit nandang asmara. Dua bilih wonten no prajurit atur sosolah enteng boten keprana dhumateng panjenengan sedaya. Kula keluarga akeh mudaran panunggal. Nyuwun seh samudra. Oh
suci. Aku duwe aji set Bondowoso Rara jonggrang. Rara jonggrang manuto sono karo Iya Bandung aku duwe beberno Tadi sewu tak wengi kudu jadi iya jonggrang panyuwun tak sebadan Iya, iya. Jangan nonton Kak Ayub. Nonton tayang nong diher. Yang penting dalamnya Mbak Muslimin. Iya, iya, iya.
mangka kok wonten kapetune tembung kula nyuwun agunging pangapunten ingkang langkung kathah. Wabillahi taufik wal hidayah.